Kok ngarep neh ngono. Kowe apel ngejak geger. Ini kok balik awal lagi. Iya tadi kamu kenduren makanya aku tadi bacanya yang atas. Gambarmu. Kowe tak jak dadi wiraswara ae. Alah kula niku napa lho sebut. Ya ampun, Napa? Apa? Ini apa? Ini namanya telek lencung. Itu apa? Enak sinden. Itu apa? Sinden yang sangat viral. Tiada. Siapa? Oh, sini. Sini. Siapa? Nikan iki gelo karo awakmu. Kowe kok melu mlayu ki nyang opo kabeh wedi karo kowe kok.